Ya Hanan ya Mannan ya Qadimal Ihsan Bahru Judik Malyan Judlana Bil Ghufran Ya Hanan ya Bahru judik malyan jud lana bil ghufran Sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'd ya Amen.
Kanto ilmu yang kan nafi kesang lantaran kabel jengan kita sedaya menyang atas tumuki akhiratipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina adaw Musa fabarra'a Allah mimma qalu wa kana 'indallahi wajiha. Ya ayyuhalladzina ilingilmu akeh amanu kang podo iman sapa ladina la takunu aja ana sapa sira kabeh aima anabiikum iku kaladina kaya wong akeh adau kang podo menyakiti sapa ladina Musa ing Nabi Musa fabarra'ahu mongko bersiaki ing Musa sapa Allah Allah mima saking barang kalu kang padha ngucap sapa kaum kami Musa ing mah wakana ana sapa Musa indallahi ana ngersani Gusti Allah iku wajihan wong kang duweni kedudukan kang luhur. Ya ayyuhalladzina hiling demu akeh amanu kang padha iman sapa ladina ittaqau ittaqu wadiya sira kabeh itaku wedi sira kabeh Allah ing Allah wa kula padha ngucap sapa sira kabeh kaulan kelawan ucapan sati dan kang bener. Yuslih kapan gelem ngomong sing bagus yuslih monggo bakal bagusake sapa Allah lakum maring sira kabeh amalakum ing pira-pira ngamalira kabeh wa yaghfir lan ngapura sapa Allah lakum maring sira kabeh dunubakum ing pira-pira dosa kabeh. Wa man tasapane mung iku yute taat sapa man Allah ing Allah wa rasulan ing utusan Allah faqad faza mengko teman-teman bejo sapa man fauzan kelawan bejo nganti man kang agung ingkang artosipun kirang langkung. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina adau Musa fabar Allah mimma qalu wa kana indallahi wajiha. Wahai orang-orang yang beriman, la takunu kalladzina ada Musa, janganlah kamu sekalian menyakiti Nabi Musa. Fabarra Allah mimma qalu, kemudian Allah membersihkannya dari apa yang mereka katakan. Wa kana indallahi wajiha, dan Nabi Musa itu mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Maksudipun ngeten, wong-wong sing podo iman iku supaya aja podo menyakiti
ai manabikum aja padha nyakiti nabira kabeh. Lata kunu kaladinado, hei wong sing podo iman, janganlah kamu sekalian menyakiti Nabi Musa seperti orang-orang yang menyakiti Nabi Musa. Fabar Allah mimma qalu, maka Allah terus membersihkan nama-nama Nabi Musa. Artosipun terus mundi. Iki wong-wong iman, wong termasuk kula panjenengan sedaya dilarang menyakiti para nabi. Nyakiti dos pundi? Menuduh yang tidak-tidak. Menuduh ya yang tidak baik. Kaya dene jamane Nabi Musa, kaume Nabi Musa iki padha menuduh nek Musa itu sakit. Sakit napa? Sakit sangkler. Utawa cara saniki nek cara anu niki barange gedhe niku lho napa jenenge. Maksudipun ngeten. Kaume Nabi Musa iku padha menuduh menyakiti Nabi Musa itu maksudnya menuduh Nabi Musa bahwa Nabi Musa itu mempunyai penyakit sanes hernia. Ya, sebangsa hernia. Metenteng isor niku. Detol nek cara kene iki. Napa? Ngerti mboten? Sangkler napa detol? Ngertos mboten nggih? Wis ngono ki artine, rasane mang dijerok-jeroke, nggih. Intine kaum Nabi Musa iku padha menuduh jelek. Menuduh karo Nabi Musa, nek Nabi Musa itu mempunyai penyakit sing enggak bagus. Nah, pada satu saat wonten kita pun ngendikaken Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanat banu Israila yaghtasulana uratan yang duru ba'du mila sawadi ba'din wa kana Musa alaihi salam yaghtasil wahdah. Umume wong Bani Israil iku nek do adus bareng-bareng wudah. Telanjang. Wong Bani Israil iku nek apa itu jenenge adus nang kali bareng-bareng padha wudah. Ngerti wudah nggih? Ngerti mboten? Mosok ora ngerti wudah. Telanjang. Lajeng wa kana Musa alaihi salam yang tasil wahdah. Umume wong Bani Israil iku nek adus bareng-bareng nang kali wudho kabeh. Jadi antarane siji lan sijine iki weruh barange. Kula weruh barange sampean, sampean weruh barange aku niku padane ngoten. Sebab wudho telanjang. Lah sedeng Nabi Musa itu enggak pernah mandi bersama-sama orang Bani Israil. Nabi Musa iku nek mandi menawi napa adus menika nami piyambakan. Nabi Musa menawi siram menika piyambakan. Wa kana yaqtasilu wahdah. Nabi Musa iku nek dong adus iku dewi. Ora bareng karo wong Bani Israil. Lah, panjur ngeten. Wong-wong Bani Israil iku padha ngucap Musa ke ngopo tok ora gelem bareng awak dhewe. Ha ngene lho ya. Ngopo Musa ki nek adus kok senenge dhewe ora gelem bareng-bareng karo kancane nang Bani Israil. Umume wong Bani Israil ki nek adus wudho telanjang bareng-bareng padha weruh aurate kabeh. Nah Musa ki kok ora gelem kelek ngopo? Ha iki nek ngono Musa ki mesti duweni penyakit iki. Oh nek ngono Musa iki ora gelem adus bareng-bareng karo wong Bani Israil mergo dhek duweni penyakit barange gedhe. Atas nggih? Nah, terus itulah tuduhan kaum Nabi Musa. Kaum Nabi Musa itu menuduh dengan Nabi Musa yang seperti ini. Musa itu punya penyakit hernia pada ini cara sani gitu nggih. Hernia. Nah, terus terus mundi. Ah niki kan jenenge nabi dituduh kaya ngoten nggih ora bener to niku.
wong kenyataane ora. Itulah namanya menyakiti itu seperti itu. Jadi kaum Nabi Musa telah menyakiti Nabi Musa, dituduh Nabi Musa mempunyai penyakit yang tidak baik. Lah akhirnya karena Nabi Musa itu nabinya Allah, tafabbara'ahu Allahu mimma qalu. Akhirnya Allah membersihkan nama yang sebaiknya. Jadi membersihkan Musa itu berarti bersih, tidak punya penyakit. Bi an wad'a thawbahu la hajarin liyatasila fa farra hajar bihi hatta waqafa bi baina mala'im bani Israil. Nah, satu-satunya jalan untuk membersihkan kebersihan Nabi Musa dari tuduhan yang tidak baik menikulah cinta semudi. Pada suatu saat, pada satu hari, Nabi Musa tindak nangkali siram adus. Ketika mandi, nalika wis lepas bajune, bajune dekake nang dhuwur watu. Dekake nang dhuwur watu, dumadakan watu niku mlayu. Ngertos? Sandangane Nabi Musa iku ora dekake nang dhuwur apa? Watu, malah watune mlayu. Terus ditututi karo Nabi Musa. Saubi hajar, saubi hajar, saubi hajar. Eh, sandangan. Korene sandanganku, eh, korene sandanganku. Iki ucapan Nabi Musa. Terus sampai mana? Iku dilalah. Tekan kecekel-kecekel nang tempat sing padha gawe adus wong Bani Israil. Ngertos nggih? Padane anak Nabi Musa ki adus nang taruhan kono gitu nggih. Nah, terus wong-wong sing Bani Israil kuwi nang koripan. Mlayu soalnya wong barang iki kaya ndur watu kok mlayat. Payah niku. Di oh iya karena Nabi Musa dikejar. Sambil mengatakan saubi hajar, saubi hajar. Hei, watu, gorene sandanganku, gorene sandanganku. Mlayu sambil wudho kotar-kater niku lho. Ngertas nggih? Nah, setelah itu waqafa biman Israil, mandek ana ing tempat wong-wong sing padha adus wong Bani Israil. Wong Bani Israil lagi watu wong bareng-bareng padha wudho kabeh. Dilalah watu niki mandeke nang nggon kono ngono kuwi. Lah akhire wong Bani Israil do weruh barange Nabi Musa, ngoten lho. Oh, nek ngono Musa ki waras. Jebule kok waras, kok ora sakit. Berarti ki tuduhan kita-kita ini salah. Terakhir wong Bani Israil menuduh Nabi Musa sakit itu tidak benar. Akar Gusti Allah dibersihke jenenge nganggo cara napa? Cara seperti itu. Jadi Nabi Musa adus piyambak wonten lepen ngoten nggih. Sandangan dake mundi? Nandur watu, watune napa? Melayu. Melayu nanggon panggonane sing diadus wong Bani Israil. Akhirnya wong Bani Israil padha weruh napa mboten? Padha weruh nek Nabi Musa ki ora sakit. Nah niku ngoten. Atas ta nggih. Dadi niki menyakiti kaya ngono niku ndak boleh. Masih karo nabi ki aja menyakiti, karo pimpinan ya aja menyakiti. Tuduhan seperti itu kan namanya tuduhan yang tidak baik. Menuduh sing ora-ora. Dadi Nabi Musa ki dituduh barang iki gedhe. Nah, setelah wong akeh weruh, jebule kok ora. Arek kecicit to niku. Kewirangan cara Jawa nih. Berarti Nabi Musa niku ora napa jenenge ora sakit. Sawan ngertos to ya? Lah iki ngopo maksude aja menyakiti Nabi Musa ki piye karepe menyakiti lek nuduh jelek niku lho. Ayo kita sebagai orang muslimin jangan sampai menuduh orang lain juga yang tidak-tidak. Ra ngoten to nggih? Lumebere ra ngoten. Saiki nek nabi-nabi kaya ngono, saiki awak dhewe karo wong Islam, Islam do Islam ya jangan sampai menuduh yang tidak baik.
panjang ora ape ya sudah ora semang domo kile rapi upamane lek ora ape ya ora semang dianu kejobane panjang samar nek anake ngikuti ya ki ora apa-apa ora ngoten to nggih upama kanca anak ayon hubungan karo kanca liya sing sembrono ayo saiki anak kandhani le ku aja kanconan karo kae mergo kae ki tukang nglakoni erap ora becik iki kena diomongke lajeng terasipun ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida wahai orang-orang yang beriman wahai orang yang beriman ittaqullah takwalah kamu sekalian kepada Allah wa qulu qawlan sadida berbicara yang benar nek ngucapke sing bener aja goroh ngoten maksude he wong-wong sing tok iman kowe kabeh supaya lek ngomong sing bener aja mencela-mencle esuk sore tempe dele aja tapi nek ngomong sing bener ngoten nggih waqulu qaulan sadida ngucapo sing bener kanthi ucapan sing bener nek gelem ngucap sing bener yuslih lakum a'malakum iki apa yuslih dadi jawabe amar dadi kapan gelem ngucap sing apik sing bener Allah bakal memperbaiki amalipun lan Allah bakal paring pangapunten dosa-dosanipun juga memberikan rahmat ngaten wong sing gelem ngucapake barang bener ngucap sing bener ora goroh iku bakal diapikke ngamale karo Gusti Allah bakal di ngapura dosane karo Gusti Allah wa mayutillah wa rasulullah faqad faza fawzan adima sapa wong sing taat kepada Allah taat kepada Rasulullah wong iku termasuk wong bejo sing bejo kemayangan bejo sing akeh wong sing gelem taat taat dateng Allah taat Rasulullah iku termasuk wong sing bejo kabejan sing gedhe taat iki ngerti to nggih jenenge taat iki maksude nek diperintah nglakoni iku jenenge taat upama aqimus sholata dirikanlah sholat Quran dawuh aqimus sholata dirikanlah sholat penjenengan lakoni sholat iki jenenge taat tembung taat iki sakwise ana perintahan aqimus sholata dirikanlah sholat dirikan sholat itu maksudnya ya ngelakoni sholat sak syarat rukuni nah ngerti nggih nang Quran aqimus sholat ora kok ifalus sholat tidak laksanakanlah sholat itu tidak tapi dirikanlah sholat dalam arti ngelakoni sholat kanti syarat dan rukun syarati lakoni rukun lakoni yang paling penting khusyukipun pirang-pirang sholat rabi so khusyuk lah sholat iso khusyuk iku sing dadekke nilai tinggi di sisi Allah ketika sholat banyak ingat kepada Allah itu sing dikarepake nanggon khusyuk jadi khusyuk iku yo hudurul qalbi wasukunul jawarih nek cerang kitab Sulaiman Jamal antenge ngoto hudurul qalbi madeping ati maring Allah lan antenge ngoto badan ati madhep nang ngersane Gusti Allah awake yo anteng ora usil salat ki aja usil sing anteng kertas to nggih hasil jenenge khusuk e apa ya kuwi khusuk ki yo atine madhep nang ngersane Gusti Allah ora ngerti madhep eling ngono lho ngerti mboten atine eling karo Gusti Allah lan awake anteng seket seiling napa mboten biasanya nek sholat seiling sinten ora sing jujur napa oh kelingan utang kelingan okeh apa wong nggih sholat iku kan bagus wong ndekeki kunci lalimon kadang-kadang sholat kelingan kok nggih to ya nggih Allah Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin oh kuncine iki nang lemari dhuwur nah, kelingan iki kadang-kadang
kelingan iki iso ngelingke barang sing lali. Ora eling karo Gusti Allah, malah eling karo kunci. Tapi ngene iki ya ora apa-apa, ngoten nggih. Mung wae salat iku sing khusuk, ape sing khusuk. Motif sing sapa durung ya durung mulai bareng-bareng kali kula, nggih. Kula dereng saged khusuk panjenengan insyaallah sampun, nggih. Pun ngono. Nek ndelok potongane pun. Bengi sodo tangi ya nggih. Asane iki temriki niki istilah bareng-bareng. Kula nggih bareng-bareng panjenengan nggih. Kula nggih durung iso salat sing apik dereng saged. Awet biyen tekan saniki set ajar salat mawon ora iso-iso. Khusuk kok angel teman. Iso eling celap ilang, celap ilang. Nggih. Nek sampean terus muni. Sok eling sinten? Sing sok dielingi sinten? Warni-warni. Dadi mulai pingin kok terangake. Antarane di antara khusuk, carane khusuk menika terus muni ngerti maksudi. Dadi Fatihah itu maksudnya di ngerteni. Bismillahirrahmanirrahim dengan nyebut nama Allah ya Maha Pengasih lagi Maha. Iku di nang ati ki dikrenteke. Alhamdulillah rabbil alamin kabeh puji kagungane Gusti Allah Arrahmanirrahim dan seterusnya. Terus yang paling pokok iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iki ra nganggo domir mung fasil iyyaka na'budu namung panjenengan Gusti kula ngabekti lan namung panjenengan Gusti kula nyuwun tulung. Lah ngoten ta niku? Iyyaka na'budu wa iyyaka namung panjenengan ming tok iku namung panjenengan tok. Dadi nek cara balawe lil hasr tong kepaitna hasr. Aja iki nek upama kok ngopo ayat Quran kok iya kana butuh wa iya kana sen kok ora nak buduka wa nastainuka. Lah kok ngono kuwi. Mongko nek urute nek cara ilmu nawar fiil fa'il maf'ul ra ngoten ta nggih. Nek kaya ngoten nak buduka aku nyembah panjenengan nak butuh nyembah ingsun ing panjenengan. Nak buduka nyembah ingsun ing panjenengan. Ngabekti kula dateng panjenengan. Ngoten ta nggih? Iki nek nak buduka. Nek iya kana butuh sanes. Iya kana butuh namung panjenengan Gusti kula berbakti. Wa iya kana sta'in lan namung panjenengan Gusti kula nyuwun tulung. Berarti lani tidak. Berarti fokus nang Gusti Allah temriku niku lho. Mula iso khusuk. Niku Fatihah ora nak buduka wa nasta'inuka mboten. Sepane tembung nak buduka. Nak buduka nyembah ingsun ing panjenengan wa nasta'inuka lan nyuwun tulung ingsun ing panjenengan. Iki berarti isih bisa nyembah liya. Contoh mawane gampang. Kula seneng panjenengan. Bisa jadi seneng karo wong liya. Nggih to? Upama kula seneng karo sampeyan. Hei Pak Budi, aku seneng karo sampean. Seneng pol karo sampean. Kata-kata seneng karo sampean iki ada kemungkinan masih seneng karo wong. Iya. Nah, siji nek namung panjenengan Mas Budi kula remen. Lho, liyane ra ora. Namung panjenengan Mas Budi kula nyuwun tulung. Lainnya bagaimana? Tidak. Mulane kata-kata yang Quran itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau aku berbakti dan hanya engkau aku minta tolong. Atau berikut ini titik untuk mengingat kepada Allah. Sakit apa mboten? Apa katakan? Nek iyyaka na'budu kok kelingan kucing ya pangeran iki kucing. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in namung panjenengan sing dieling kucing. Ayo kuwi pangerane sampean kucing. Iya karena butuh kelingan utang. Ayo utang iki pangeranmu. Melane sak iso-iso dieling-eling. Aja eling utang, aja eling kucing, aja eling sapa wae. Sing dieling sapa? Saken mboten?
iya karena butuh namung penjenengan tok ngono kuwi ne cara jawane kula ngabekti lan namung penjenengan tok kula nyuwun tulung. Ada tiga titik tas yang kudu dian nggih. Pertama napa Allahu iku ketika takbir terus eling karo Gusti Allah terus iya karena butuh wa iya nasta'in nggih toh. Terus nomor telu asyhadu alla ilaha illallah paling ora telu iku eling Gusti Allah liyane ora eling rapopo liyane eling utang luweh eling nang pasar luweh Allahu akbar keling Gusti Allah lepat bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin cangkeme muni Fatihah ning angen-angene kelingan utang kelingan nang pasar kelingan nek do minggat macem-macem ha kok ngono iki ora mbatalke salatke ora salatke ora batal mung wae ganjarane kurang ngoten lho ngetes badan sing sok dilingi Allah napa liyane Allah sing jujur ayo eling Allah apa eling liyane Allah nah eling sinten Pak Wali Kota sing domo sapa Allah napa sinten nggih ah iki kula jangan soalnya sing oke nggih to nggih sing ngoke iki rapat tek do eling wis jujur mawon arepa kula apa Pak Walikota bareng iki rapat tek eling padha wae merko apa likasrati syuhul karena oke gawean nggih to nggih oke gawean dadi ora rapat tek eling karo Gusti lah ora ilinge Gusti Allah kok ngene iki ora apa-apa batalke salat napa mboten ora batalke napa salat ning salate ora ana kan sepiro ilinge nang Gusti Allah oke kali ing Gusti Allah sepiro ikulah sing dadeke oke kan jaran wa mayutillah wa rasulullah faqad faza fawzan adzima sapa wong taat nang Gusti Allah lan utusane wong iki mau bejo sing oke banget maksude bejo sing gedhe taat kira ya nglakoni perintah to nggih. Lah nek sak liyane taat jenenge apa walike taat. Taat uswali taat ngono apa? Mak sampean terus ki mak napa? Ora mak lampir. Maksiat. Maksiat ki walike napa? Nek taat ki ya mituhu nek cara Jawa. Sapa wae kok mituhu karo Gusti Allah diperintah kon salat kok salat? Perintah Rasulullah kok gelem salat sak piturute ha berarti oleh kabejan sing gede banget amin semalike taat napa napa apa maksiat nah maksiat ora dong maksiat iku pelanggaran melanggar ke jenenge maksiat dadi mukhalafatul amri syar'i qasdan sing jeneng maksiat iki melanggar undang-undang sing disengaja iku maksiat. Kira-kira nanti maksiat apa mboten? Maksiat napa? Napa? Werni-werni nggih. Oke, sing do maksiat. Mula tadri prisa. Kula wong salawangsul selalu mengingatkan dateng para bapak sapa ibu aja mugo-mugo aja jeleh nggih angger-angger ngelikke waemu iki diutek ora aku wong tuwa dilak dilikke wae sedih aku mergo oke bencana niku lho nggih to mergo oke bencana di mana-mana banyak bencana mila kula tetep ngelikke mon dateng masyarakat ayo padha nyuwun keselamatan dateng Gusti Allah padha bismillahi masya Allah la yasukul illallah masya Allah la yasrifu su'a illallah masya Allah makana min nikmatin faminallah masya Allah la haw
haula wala quwata illa billah. Wis mudeng. Insyaallah. Menane upama kula ngene keras mangko muti minggu kan cerewet nang ngaji mingeli iki wae. Masalah kini iki wektu niku tasih akeh bencana nggih. Jadi kalau kok selalu mengingatkan, ampun sembrono lah. Kurangi, ayo maksiat-maksiat do dikurangi. Oke, bencana iki sebab maksiat. Iku nek arep ngerti. Musibah melanda di negara kita itu likas rotil maasi karena banyaknya pelanggaran-pelanggaran agama. Niku nek arep ngerti. Mergo oke pelanggaran sehingga nimbul ke maksiat, nimbul ke musibah sing luar biasa. Jadi kala Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, inna wa ta'ala la yu'adil amah bila min khasah. Sungguh Allah tidak akan menyiksa pada orang umum yang dilakukan dengan pelanggar orang khusus. Walakin idza udhiratil ma'asi falam yunkaru. Tapi kalau maksiat-maksiat itu tidak diingkari, tidak ditampakkan. Lakin idza udhira, tapi maksiat-maksiat selalu ditampakkan. Maksiat-maksiat selalu diketokke nang masyarakat. Wong-wong ora padha ingkar. Faqad istaqal qaumun jami'an 'ala mubah. Wong umum bakal kena musibah, bakal kena siksaan Gusti Allah. Endi di maksiat? Mana pelanggaran-pelanggaran yang tidak diingkari oleh masyarakat? Ini pelanggaran atau maksiat-maksiat ini akan bisa menimbulkan musibah. Mula kemaksiatan apapun saja harus kita ingkari. Maksiat iku nek Gusti Allah ora seneng. Orkesan iku maksiat. Dangdutan yo maksiat, ngelonte yo maksiat. Ngerti badan? Ngelonte niku maksiat apa sanes? Ngelonte maksiat apa badan? Kok ngerti? Maksiat apapun, terutama maksiat perzinaan. Kalau pas maksiat perzinaan tidak ditutup atau tidak dihapus atau tidak diingkari, ini akan menimbulkan musibah. Jadi musibah bencana yang melanda di negara kita likathratil maasi karena sebanyaknya kemaksiatan-kemaksiatan. Niku masalah ini. Mila terus ya. Madzukur Allah taala auha ila Yusa bin Nun alaihi salatu wasalam ini walikum min komik arba'ina alfan min khiyarin sidina wasidan alfan min syararihim faqala ya rabbi ha walil asrar fama bal khiyar. Wis ngene sebagian nyeritake nang Nabi Musa, sebagian ora senderake Yusa bin Nun. Nek sing diceritake saking Umar bin Abdul Aziz meniku nyeritake Nabi Yusa bin Nun. Nabi Yusa bin Nun iku diparingi wahyu karo Gusti Allah. Ngeten. Ini muhlikun min qaumika min khiyar. Ini muhlikun min qaumika arba'in alfan min khiyarihim. Aku bakal ngerusak kaum-kaummu, hei Yusa bin Nun, 40.000 saking kau musim podo api-api 40.000 tak rusak. Wasitina alfan min asrarihim lan 20.000 wong sing elek-elek saking kaummu. Tadi kaummu sing apik 40.000 tak rusak, tak kei bencana. Sing elek-elek 20.000. Tadi sing apik pinten? 40.000. Sing ala pinten? Lajeng Nabi Yusa ngendi ngoten? Lah nek niku ngoten Gusti. Nek sing sewidha ngoten nggih, monggo-monggo mawon menika ora elek-elek. Lah sing 40.000 niku ora sae kaum kula sing salih-salih. Kenging menapa sing salih ugi diparingi siksa kalih panjenengan? Jawabe ngoten. Li annahum lam yaghdabu li ghadabi. Ngene Yusa.
mulo sing apik-apik kaummu tetu tak hancur, tak rusak. Sing ala-ala swidae sing kaum-kaummu sing apik 40.000. Ngopo masale? Li annahum lam yaghdabu li ghadabi. Karena mereka tidak mau marah karena kemarahanku. Maksude nek ana kemungkaran itu janjane sebagai orang muslim itu jangan tinggal diam. Hati harus marah. Itu karena Allah itu marah. Amalan jawab Gusti Allah, li annahum lam yaghdabu li ghadabi. Mula sing apik-apik tak kei musibah, tak kasih bencana, banjir, bandang sapi turute, sebab nek ana kemungkaran micek budek ndablek. Sing apik-apik kuwi lho kiai-kiai do micek. Ngerti? Ora wong umum kiai-kiai iki do micek ora ora gelem ingkar. Mula senajan wong soli-soli 40.000 dihancurkan oleh Allah. Mergo napa? Ora gelem ingkar nek ana kemaksiatan. Iki lho masalahe. Dadi sebab-sebab musibah melanda, bencana melanda. Iku sok kok kena kabeh wong sing ape-ape sing hafal Quran kok ya kena musibahke sebab apa? Mergo nek ana kemungkaran wong sing ape-ape micik budek diablek. Ora gelem amar ma'ruf nahi. Amar ma'ruf bisa nahi mungkar sing ora gelem. Iku sing dadekke masalah apa? Musibah melanda. Niku nek arep ngerti. Dadi idza udhiratil ma'asi. Maksiat itu kalau ditampakkan di umum pasti akan menimbulkan musibah. Terus bagaimana kewajiban seorang alim atau seorang kiai? Nek ana kemungkaran bisa gelem ingkar. Atine sengit. Iki perintah agama. Ora kok perintah mukti, ora mukti perintah ragumun. Iki perintah agama Islam. Dadi aku mesam perintah nek ana kemungkaran supaya atine do ingkar, khususe kiai-kiai aja padha micek. Ngerti micek? Aja padha ndablek. Aja padha budek. Ngapa masalahe? Zaman akhir ki okeh kiai sing micek, okeh kiai sing budek, okeh sing kiai sing ndablek. Ya termasuk aku. Nggih toh? Ini arep ngerti. Mula musibah melanda nang negara kita. Malah nek ngopo Mas, musibah kok nanti upamane darah kono, darah Kudus, banjir, darah macam-macam di darah ana longsor, banjir, ana lesus. Iki sebabe maksiat. Ngerti badan? Ana kemaksiatan khususe wong sing do ngerti ilmu agama Islam padha mi padha napa? Aja seru-seru. Padha napa? Sapa? Nah niku. Niki umume ngoten lho nggih. Iki tak terangke secara umum. Aku ora tau diterangke karo kiai-kiai. Ha kiyane termasuk micek kok. Malah ora gelem nerangke. Nggih. Ngaji temen iki niku fair. Nyinggung awakku ya luweh. Nyinggung sampean luweh. Aku ora pamrih apa-apa. Pamrihe iki apa? Negake agamane Gusti Allah. Sampun, sampean manut luweh ora luweh. Dadi iki urusan iki ora urusan masaman utawa ora. Yang penting saya dititipi ilmu oleh Allah, saya sebarkan di masyarakat yang apa adanya. Ora tak manipulasi, ora tak tutupi tidak. Nek halal ya halal, haram ya haram. Jadi terus terang mawon, upamaku don terangke nyolong sing don nyolong kesinggung napa mboten? Nek sing sok don anake maksiat kira-kira sing maksiat kesinggung napa mboten? Amula kula ora nerake niku, nggih to? Tak terangke sebab-sebab terjadinya musibah bencana ke apa? Ya ku ngono wi. Mergo napa, Mak? Apa sing jeneng maksiat? Pelanggaran.
ngetas saya. Pelanggaran sing paling berat, paling besar adalah pelanggaran pertikaian atau perpecah belahan umat. Ini paling berat. Jadi pecah belah umat Islam itu merupakan musibah yang besar. Perzinahan juga musibah yang besar. Kemungkaran-kemungkaran ini juga musibah. Maksudnya tidak ada ke musibah. Saat ini oke, buatan apa maksiat? Kata buatan. Kata. Lah, kau ngono kilo. Kang gune kiai ini ono kemungkaran ati neke kudu sengit. Ati neke kudu sengit. Aja kau mendingin ini. Anang kono aku yang penting aku rarona, aku ora rono serapopo. Ora rono nih ngati ini seneng. Apa doai? Nang dalan kono ono kemaksiatan. Mukti nang kene. Aku randelok ning atine melu seneng iki mok tidoso. Paham badan? Nang dalan ana maksiat, mok tinang pondok kene. Ning ngerti nang dalan kono maksiat, mok ti kok meneng aku wis ra rono kok. Ning atine tetep seneng iki dosa. Haram kanggone kiai ngono kuwi. Dadi kiai ki abot. Kiai ki melanggar sidi we, bune-bune karang-karang karuan dimaki-maki gitu. Neng lakon di barang apa? Yo pas wong kiai kok. Nggih mboten. Mentek kok pas mawon mau kiai kok salat-salat. Duha ya meng pas wae wong kiai gaweane salat. Ana kiai kok ora tau salat, ora tau salat duha ya jenenge elek. Ra ngoten ta niku. Ana kiai kok seneng tahajud. Ya wajar ra apa-apa. Angge to? Nek udu kiai ora do luwes. Kiai kok ora tau tahajud. Ya ora luwes. Nggih kan? Bunyai kok ora tau tahajud. Ya SRU. Nggih to? Sing kudu nyai wae tahajud kok sing nyai malah ora tahajud. Iki nek nyai yo luweh SRU. Napa? Ya. Mun paham nggih. Dadi sebab terjadinya musibah ini masalahnya apa? Maksiat. Ngopo sebab musibah kok sing apik ya kena, sing ala ya kena. Sebab apa? Merata. Nggih ta nggih? Sebab nek ana kemaksiatan, ana kemungkaran, sing ngerti dosa ora gelem ingkar. Ora gelem sengit. Iki mulai nek cara nang kitab yang ngono kuwi, mulai nek ora ngerti, aku ora piye-piye. Iki ki aturan agama Islam. Dang dutan ki kira-kira haram napa mboten? Nek cara sapa? Cara agama Islam. Nek cara negara? Cara negara? Piye Pak Wali? Ngertos saya nggih. Dadi dangdutan kuwi haram. Konser ben-benan haram mboten? Nek sing anake cilik ya haram, nek sing anake wong tuwa haram napa mboten? Upama kiai nganake dangdutan. Kira-kira dosa apa ora? Dosa. Ngawur wae to. Sing anake ke kiai. Napa? Nah ngono kuwi dosa. Ngawi eren. Kiai ki padha wae. Kiai kuwi ya wong kula-kula sepenjenengan. Kiai ki duweni dosa aja dianggap kiai ki ora duweni napa? Dosa. Mula wis bola-bali tak terangke. Ihdaru zallatul alim. Fa inna zallatu tukabkibu finnar. Nek ana wong ngalim salah, aja diikuti salahe. Sebab salahe wong ngalim itu bisa ndadekke njegurke nang neraka. Wis bola-bali kula nerangke. Kadang-kadang wong ngalim tetep melanggar. Rumangsan apa? Khariqul 'adah. Ha niki susah. Al khariqul 'adah la tadullu 'alal wilayah. Wong sing nulayani adat. Iki ora nuduhke wali ne Gusti Allah yo tidak. Senajan aku nang kene Jumat nang Mekah upamane. Iki rak mulayane adat. Nggih mboten? Wong njenengan kene saiki
Jumah jenenge kok jarine Jumah nang Mekah. Nulayane adal mboten? Lah kok ngono kike ora nuduke dhek iki waline Gusti Allah kike tidak. Senajan wong iku iso nggawa nang pupus wit gedhang. Ora sengkleh. Anteng iso mabur tanpa swiwi. Iki ra kuwi kok ada. Iki ra nuduke dhek iki wali. Niteni wali atau orang itu takwa atau tidak? Sebab apa? In auliyau illal muttaqun. Waline Gusti Allah mesti takwa. Waline Gusti Allah mesti takwa. Waline Gusti Allah orang Bandungan ngelonte. Upamane yo, kudu waline Gusti Allah to. Paham badan? Kira maca sapa-sapa upama upama ana ki upama ana nek waline Gusti Allah ki mesti napa takwa ora ana wali Gusti ora takwa niku in auliya'u illal mutaqun niki Quran waline Gusti Allah ki mesti takwa nek ora takwa kudu ngoten mula kula ngejak dateng awak kula piyambak lan ugi panjenengan sedaya supaya apa bisa ayo padha nyengkuyung padha bareng-bareng dadi kekasih Gusti Allah. Nek dadi kekasih Gusti Allah iki enak napa mboten? Enak mboten? Ning dadi waline Gusti aku mesti dicoba. Mesti dicoba. Sapa wong sing dadi waline Gusti Allah, sapa wong cedhak karo Gusti Allah mesti dicoba. Dadi waline Gusti Allah gelem sampeyan? Purun. Dicoba gelem? Ayo. Gelem dadi waline Gusti Allah ora gelem dicoba. Ya ora usah. Nek kepengin dadi waline Gusti Allah kudu gelem dicoba. Idza aballahu 'abda ibtalahu Allah. Pasti. Allah itu akan mencintai hambanya. Pasti Allah itu akan menguji seberapa dia cinta kepadaku. Sapa wae disenengi karo Gusti Allah mesti dicoba. Lan ora ana cobaan kok enak ki ora ana. Mula umume wong sok do ngene. Sampan ngakoni cobane kaya aku ora kelakon kuat, ora iso ngono. Sebab apa? Cobane wong iku dhewe-dhewe. Kadang-kadang wong dicoba nanti beras wis kelengkengan. Nggih to? Dicoba nanti beras wis tak tuh. Wah, rung oleh beras e. Ora ngoten. Kare ndelok pitang tingkatane mawon. Nek wong sing gedhe, wong sing berpangkat Kodin Pak Wali Kota barang kowe ora ya ana pangkate to niku. Ora kelakon mikir beras ora kelakon. Burung nempur e. Ora kelakon to niku. Sing dipikir orang kuwi lain lagi. Mula trap-trapan. Jadi ada fase tingkat tinggi, fase tingkat rendah. Jadi tingkat trap-trapan ngoten niku. Ora iso cobane aku sampane apa nggo ora kuat, ora kena domongke ngono. Mergo dhewe-dhewe cobane. Ngertos to ya nggih? Muhammadum basyarul di
tiadanya orang amar ma'ruf nahi mungkar menjadikan malapetaka orang bertengkar. Kemungkaran apa saja bila didiamkan pasti menimbulkan musibah yang tak karuan, pasti menimbulkan musibah yang tak karuan. Islam itu merupakan perpecahan umat. Islam itu merupakan musibah yang besar dan diancam oleh Quran. Musibah yang besar dan diancam oleh Quran. Islam saja, mari kita kembali bersatu Islam saja, sesuai Quran hadis yang jadi pedomannya, sesuai Quran hadis yang jadi pedomannya. Islam di mana saja, ku ingatkan agar kembali pada Qur'annya, ku ingatkan agar kembali pada Qur'annya.
Islam itu hanya satu menurut Al-Quran. Islam itu hanya satu menurut Al-Quran. Tapi dibuat nama-nama yang gak karuan. Tapi dibuat nama-nama yang gak karuan. Muhammadun Basyarun Basyari. Muhammadun Basyarun Basyari. Wa'tasimu bihablillahi dalam Qur'annya. Wa'tasimu bihablillahi dalam Qur'annya. Agar umat Islam bersatu, ini dalilnya. Agar umat Islam bersatu, ini dalilnya. Muhammadun Basyarul Basyari. Muhammadun Basyarul Basyari. Jadi sebab kemungkaran-kemungkaran apapun saja, kemungkaran apa wae iku bisa nimbulake musibah. Lah termasuk pecahe umat Islam itu merupakan musibah yang besar. Sekali lagi, pecahnya umat Islam itu merupakan musibah yang besar. Hanya saja ini tidak pernah didengungkan oleh masyarakat, tidak pernah diucapkan pada seorang kiai. Sebab sing akeh kiai niki do NU. Nggih to? Nah, NU itu termasuk pecah belah. Mulane Al-Qur'an dikatakan wa'tasimu bihablillah jami', itu harga mati. Wa'tasimu bihablillah jami', itu harga mati. Semua orang Islam wajib bersatu, rukun. Wis diwarai nanggon sholat. Nek sholat niku kira-kira nek jamaah bareng napa mboten? Sing cilik, sing gede, sing duweni pangkat, sing ora, sing ngarit, sing maca podo dadi siji. Sholat madhep kiblat kabeh. Persatu. Nggih mboten? Iki diwarai kon sholat. Iku nang kon salat itu kita baca gerak-gerik salat itu dibaca itu merupakan persatuan dan kesatuan umat. Jadi kula penyang sedaya iku diperintah karo Quran supaya bersatu padu. Ha saiki dalil apa lan iki wau wa'tasimu bihablillah iku ngejak kula penyang sedaya supaya bersatu padu. Ora usah gawe golongan dhewe-dhewe. Nek mecah umat Islam itu dosa. Endi-endi Quran pengancam siksa mesti haram. Wala takunu kalladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum 'adzabun 'adzim. Kunu nang dinggon nang kitab tafsir-tafsir wala takun ai ayyuhal mu'minun ai ayyuhal muslimun bayangane kabeh ora ana sing ayyuhal kafirun tidak ada ayyuhal mu'minun ayyuhal muslimun
La takunu kalladzina tafarraqu. Hei orang Islam, kamu jangan seperti orang Yahudi Nasrani pecah belah. Nek kowe kabeh padha pecah belah gawe golongan dhewe-dhewe, awas siksan Allah di akhirat sangat pedih. Wallahu ngadzabun. Wong sing gawe golongan dhewe-dhewe iku bakal diancam siksa karo Gusti Allah nang akhirat nanti. Endi-endi Quran ngancam siksaan ini menunjukkan haram. Paham badan? Coba lihat khususnya kiai-kiai NU. Ayo wacan tafsir. Saya ngajak. Ayo wacan tafsir. Bagaimana itu? Wa inna hadi ummatu ummatan wahidah. Itu bagaimana artinya? Kombinasikan dan usul al amru bi syai' nahyun anditi bagaimana? Wala ta wala tak malatat faraku an nahyu bi syai' nahyun anditi itu supaya dipelajari. Aja asal melamelu. Mula nang Quran pengendikakan wa aridu anil jahilin. Berpalinglah kamu sekalian dengan orang-orang yang bodoh. Ngapa? Sebab nek wong bodoh iku ora tahu gelem golek kebenaran. Kulinane mentuk monat manut rono rene melamelu mel ikulah wong bodoh. Quran mendengungkan wa arid anil jahilin. Berpalinglah dari orang-orang bodoh. Iki kon berpaling saka wong bodoh-bodoh. Sebab wong bodoh iki ora gelem golek sing bener. Termasuk kiai-kiai sing iso maca kitab. Ora gelem golek kebenaran, itu namanya orang bohong. Ngerti bohong? Bodoh, pandir. TOLOL. Kuwi nek arep ngerti. Arep jenenge ulama, arep jenenge kiai, apa zuama tidak mau mencari kebenaran, itulah orang bloon. Ngerti badan? Kiai iki mbok gelem do ngomong kok ngono kuwi. Ora wani. Ameng gari ngomong kok. Nggih to? Lah menawa saiki ngene, tembuan dengan jalan ke apa? Aja dadi wong bodoh. Biasane wong bodoh iku kulinane ora gelem mencari kebenaran. Sing bener ki endi? Ora gelem goleki. Pokoke melu rono rene, rono tarian yo. Tadi apa wae sekora utange dedak dhuwur ya luweh. Pokoke tarian rono yo, rene yo, rono yo, rene terus mela melu ora gelem mencari kebenaran. Kula niku muskil pelbian. Mulai zaman nang pondok payaman muskil. Harus ndang wajah ke apa? Sampai mulai sing muskil. Kok ora nemu to? Mondok nang ngelasem masih seperti itu. Isi hati ini kasih orang cepat. Mantang mulai dijawab alusin awal Islam lagi apa? Ya wong NU kui salah. Jebul kutu kui. Asal saya ono hadis alusin awal zaman itu. Setaf dari umat di Allah telah tua semaina firqa. Pecah belah umat iblis, umatku pecah belah tadi pitung puluh siji swarga pitung puluh loro. Lah iki lanjut timbule niku lho. Sahabat matur ya Rasulullah, sinten setunggal menika ma'ana alaihi washabi, sinten setunggal sing selamat saking siksaan Allah masuk surga itu sinten? Siapa? Ma'ana alaihi washabi. Cara jawane wong sing keyakinane ucapane tingkah lakune cocok karo nabi lan rasul lan sahabat, itulah alusna jamaah. Jangan diklaim alusunah wal jamaah orang NU, jangan. Itu manipulasi. Ngawer. Nggih to? Sapa mlebu NU swarga? Swargane mbahmu apa piye? Ora ana wong NU wajib mlebu swarga ora ana. Dadi sing mlebu swarga ma'ana alai washabi. Ma'ana ngali washabi iki cara jawane wong sing keyakinane iktikade tingkah lakune ucapane cocok karo Rasulullah lan para sahabat.
Sampun paham? Iku kok ngene. Lah saiki upama aku sebagai orang NU keyakinannya cocok, ucapannya cocok, gitu. Tingkah lakunya cocok karo Rasul dan para sahabat. Iki apa? Ya Ahlus Sunnah wal Jamaah, nilai sampean nggawe jeneng NU itu ndak boleh. Aku ora nggawe kok ora memen. Ya lek manut ki dosa. Nek ora celek ki ngene iki ra mudeng nek wong umum iki. Wong saja sak Indonesia wakil NU sing ngomong ngene siji tok. Pantes ora domen aku ora takon melu aku kok. Sing penting ayo bareng-bareng ngikuti Al-Qur'an. Nek ngikuti Qur'an mesti bener. Nek ngikuti mati urung karuan bener. Lho, ngene to? Aku nang kene iki lang neruske Qur'an. Jadi sampean ora takon manut kali kula. Ora usah. Rasmang manut mati. Sampai gadeh ngajirinnya tak ngerti nek cara nang Quran Islam itu cuma satu tok. Rano Islam NU Muhammadiyah dan Al-Qom Al-Irsyad dan sebagainya tidak ada. Semua yang salah, yang benar satu Islam tok. Wa inna hadi umatukum iki harga mati watasimu. Hei orang-orang Islam, supaya bersatu padu, iki harga mati wajib bersatu padu wong Islam. Jadi sing dikarepe watasimu ki wong Islam supaya bersatu padu. Jangan disalahke, jangan diinterpretasikan secara tidak betul. Ana sebagian wong NU ngomongke, kon bersatu padu iki karepe wong NU kabeh. Ya ora iso kok goblok. Nggih, mboten. NU karo Quran ki dhisik apa? Quran. Watasimu iki karepe he kabeh supaya padha berpegang teguh pada dari Allah supaya bersatu padu. Nek muni NU kira NU kira sing ana Indonesia, Jepang ra ana NU, Muhammadiyah ra ana. Maku ape sak donya kuwi jenenge umat Muhammad, bangsa Muhammadiyah. Mekah Madinah ra ana NU. Mulane aja sembrono. Wong Islam wajib mlebu NU gombal, salah ucapan iki. Wong Islam wajib NU. Sing majemajike sapa? Dosa ngomong ngene iku. Dadi apa sing diucapake bakal dihisab oleh Allah. Wong Islam ki ora wajib NU. Lah nek seneng NU ora haram metu saka NU. Malah justru wajib metu saka NU. Paham mboten? Iku nek arep ngerti. Nek wong Islam ora wajib napa? NU nek wis NU wajib. Paham ora? Malah guyu. Nek biyen nak sok ngene. Ora wajib mlebu Nahdlatul Ulama. Lah ngono to? Ora haram, nek saiki ora muni ora haram ya. Nek sing jera ora haram metu Nahdlatul Ulama. Iki ra biyen, nggih to? Yen wis mlebu banjur metu apa penak. Aku jawab iku malah sing kepenak. Lho, nggih to? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama fi ilmilahi sholatan wajib melu mlebu Nahdlatul Ulama. Ora haram metu saka Nahdlatul Ulama. Nek sakniki kula malah wajib metu saka NU. Lho. Ya apa? Islam tok sesuai karo Qur'an. Maune NU. Rono kumpulan, rene kumpulan, rono kumpulan, rene kumpulan.
Rono tarian, Rene tarian, Rono tarian, Rene tarian. Utangnya kasih gue mblek. Mandang wis metu saka NU bebas. Ngetos nggih? Metu bebas, ora ana tarian, ora ana kumpulan. Bebas mboten? Mulaku jawab, nek wis mlebu, mlebu NU, banjur metu apa penak? Ora ngono to? Jawab piye? Aku jawab iku malah sing kepenak. Loh, jajal, bukti iki. Biyen ke isenang NU, tarikan rono, tarikan rene, gawe takir rono, gawe takir rene, sumbangan rono, sumbangan rene. Duite ora ngerti, mampus di mana? Mandang wis keluar dari NU Islam tok, baju Islam tok, silir. Ora ana tarian dari mikir lek ngibadah lan nyambut. Nek wis mlebu nang kon kalangan NU terus metu rasane ayem napa mboten? Kepenak napa mboten? Apane sing penak? Napa? Apa? Ini Pak Wali Kota yang malah menginterpretasikan yang lain-lain ini. Nek wis melebu, banjur metu, opo. Aku jawab, iku malah sing kepenak. Ayo Bu. Qudimal haq ala syaikh li annal haqqa ahabu ayyutaba. Kalau pertikaian, kalau cekcok, kontradiksi antara Allah dan guru, idza ta'arradal haqqu wasyaikhu qudimal haq ala syaikh, antara Allah dan seorang guru kontra, bentrok, kudu dimenangke Allah. Ngaten nggih? Idza ta'arradal haqqu wasyaikhu quddimal haqq. Quddimal haqqu 'ala syaikhi li'annal haqqu ahqu ayyutaba. Mergo barang sing bener iku berhak diikuti. Quran ngajak Islam tok siji wae. Kyai nanak ana Islam NU, ana Muhammadiyah, menangke Quran. Paham mboten? Iki nek ora tak terangke jelas ngene iki ora ngerti wong ya. Mbok gelem maca Quran, gelem maca tafsir, ra iso ya maca jawan-jawan ra apa-apa. Ngetas mboten? Ora iso sing penting maca jawane ra apa-apa, golek wa inna hadi ummatu wahidah. Bagaimana artinya? Wala takunu kaladin rafaruku, bagaimana artinya? Dadi nek cara sampean cok muni ngene. Mukti napa? Sing gawe anu ki ulama agung. Iya aku yo ngerti. Aku ki ra picek. Aku ra budek. Telah membaca sejarahnya setelah itu. Wis pelajar sudah tak pelajari. Ning ngopo sebab kok ana kok ngene iki? Mergo nang Quran wis didhawuhke fataqattu amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladaihim farihun. Oh pancen nang Quran wis didhawuhke so bakal ana sing pecah belah. Jadi pecah belah itu sebakal calonnya melebu neraka. Saiki arep melu melebu neraka apa arep melu golongan sing bener? Sing bener Islam tok. Wis nek cagaman tak iso kiye sapa? Ayo. Ta
tafsir ngerti sing nerangke ana muni NU. Mesti Islam tok. Sing bener Islam. Sapa Islam mesti bener. Ninek manut mukti urung karuan. Nggih ta nggih? Aku ngaji koyo ngene iki tidak akan memaksakan. Sampan manut ya luweh ora gelem ya ora apa-apa. Aku menerangke Al-Qur'an sisa bener koyo ngene iki. Nek gelem sampean takon karo kiai-kiai, silakan. Sing ngono sapa? Mukti, tawang nggih. Mukti nerangke kok Islam tok teng Qur'an nurup eskuleres napa mboten. Kiai kok jawab piye? Sapa ae kena? Sapa sing ngomong? Mukti koripan. Wani-wani sing gawe ki ulama. Iya, aku yang ngerti ulama. Orang ngerti aku ora wani ngene iki. Merga aku ngerti ulama itu siapa? Ya ngerti. Mong umume wong nek wong cilik ngeleke kiai rawani. Sing wani ngeleke kiai ya padha dene kiai sing ngerti. Ana sing ngerti ning rawani mergo apa jereh pengecut. Dadi kiai iki berat. Ngomong sik mesine jangkep ngepeng dak wah macem-macem. Berat. Mulane dadi kiai iki ora gampang. Direwangi rekoso. Siap kere, siap melarat, siap rekoso. Ini kurang mesti rekoso. Gitu? Siap rekoso wae, orang mesti rekoso. Siap prihatin, siap rekoso. Kudu wani jibaku, wani kecepit, dadi ontorjo. Ambles bumi, gitu? Ayo. Oke, saya orang kan kudu ngono, jadi kakanengan tek wambles bumi tirakat dhisik piye supaya ora iso bangkit dadi bala dewa. Nang kayangan nggih. Para bapak sapa ribu ing kami mulya sedaya. Amin. Dadi ngene. Cara nang Quran. Wala tarkanu ilal ladina zalamu fatamassakumun min dunillahi min awliya akhma la tungsarun wala tarkanu ila ladina dhulamu fatamassak munnar. Kau jangan cinta kepada orang-orang yang zalim. Kiai bisa zalim kalau tidak mau menempatkan sesuatu pada tempatnya. Kiai bisa zalim, kamu bisa zalim. Kalau kamu mencintai orang dari pasti akan tersentuh api neraka. Dalam arti masuk neraka. Nek ana wong dalem aja seneng. Ngetas nggih. Wala tarkanu ila ladzina zalamu fatamassakumun nar. Jangan kau cintai orang yang dalem. Asa iki nek opo mono Pak Kiai kok ngundang dangdutan ke wong dalem apa butuh? Dalem apa butuh? Jangan cintai orang itu. Wala tarkanu ilal ladina zalamu fatamassakumun nar. Kowe kabeh aja padha seneng karo wong dolim. Nek kowe kabeh seneng karo wong dolim bakal mlebu neraka. Naudzubillahi. Kiai ngundang dangdutan ke waras ora. Waras ora. Melu sing bener. Nggih. Saya ngajak supaya Islam tok. Tadi aku iki perintah ngleksake cara Quran. Sampun ora manut aku ora apa-apa. Aku lega mawon. Tugasku ki mengdakwah. Dakwah ki hanya menyampaikan apa adanya. Tidak boleh memaksakan. Aku ora kena kok sampun kudu metu ku habis kok tidak. Nek gelem metuwo sing bener ki cara Islam, cara Quran. Ra gelem yo urusanmu. Ngerti mboten? Jadi saya sebagai seorang mubalig, seorang dai, seorang tugas dari agama, saya menyampaikan kepada masyarakat. Apa? Gelem mo Islam tok. Ora gelem urusanmu. Sok tanggung jawab dhewe-dhewe nang ngarsane Gusti Allah. Nek upama sampean gelem Islam, aku sok takoni karo Gusti Allah. Ngopo sebabe mukti?
Kok ngejak masyarakat supaya Islam? Iki apa orang ngerti karo ulama sing gawe NU barang? Nggih ngertos. Niki ra dawuh panjenengan ning teng Quran wa inna hadhi ummati ummat wa idan niku dawuh sinten? Hayo aku angge empun. Jawab pripun? Ora urusan, sampean ora usah marah aku ora apa-apa. Ayo bareng-bareng maca Quran hadis Nabi Muhammad. Saya tidak akan membodohkan masyarakat. Saya tidak akan mengkerdilkan masyarakat. Tidak sah. Tidak akan seperti itu. Jadi, ayo mari kita berpikir. Sing bener ndi, sing salah ndi? Sing bener ndi, sing ora bener ndi? Mboten mawon nggih. Dadi aku ngajak nek gelem ora gelem ya ora apa-apa. Aku ngajak iki cara Qur'an. Dadi iki ora maksudnya mboten. Sampeyan ngaji mriki kok njaluk aku turun ndasi sak beduk ya ora kok. Sampeyan ngaji rene aku ya sing niki. Ora ngaji rene ya bring kok sepuh tetep putih. Ayo piye to? Apa-apa kena gaji-gaji kok. Mari senenge bojo iki kok ngene iki. Wis, meneng wae. Ayo mulai. Wis ayo, ngadeg doan. Ya Nabi sana. Ketenangan masyarakat nggih. Sing anteng senoplos tekonoplos apa sing seneng mawon. Jagalah kerukunan umat nggih. Sing penting ayem tentrem, kabeh tak dungake kabeh nggih. Mugi keparing tentrem kabeh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahummaghfir lana dzunub
ربنا واهدنا لمشايخنا وجميع من الحق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا الله kita nyuwun dhateng panjenengan, kita jamaah pengosan parengono pangapunten dosanipun, kono tetep iman islamipun, parengono manfaat ilmunipun, parengono berkah rezekinipun, parengono berkah yuswanipun, parengono tentrem keluarganipun, parengono kampi rezekinipun ingkang halal lan thayyibah kang sami ibadah dhateng panjenengan. Allahumma ya Allah kita nyuwun dhateng panjenengan mungkin negari kita Indonesia men paring ana tentrem ayem masyarakatipun, tentrem ayem masyarakatipun, gampir rezekinipun kang sing ibadah dhateng panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan para alim ulama waketo bersatu padu negakaken agami panjenengan li ilahi kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan tiyang-tiyang kang ngaos kalian kula ingkang sepalan ingkang anem parangono gampang rezekinipun berkah yuswanipun tentrem keluarganipun sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan sobi kata fadolipun panjenengan dados golongan ahli swarga sedaya pun tebakan saking musibah pun tebakan saking neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Hanan ya Mannan ya Qadimal Ihsan Bahru Judik Malyan Judlana Bil Ghufran Ya Hanan Ya Mannan Ya Qadimal Ihsan Bahru Judik